luar biasa Mas, hebat, gempar. Padahal ini lagu lawas nih Mas. Lagu penjenengan yang rilis ini tahun berapa ya Mas kira-kira? Tahun 2014 Pak. Waduh, wis 10 tahun ya? Oke. Wah, nyata 10 tahun terus bang nih sih koyok ngeteri. Disusul SM Guyumu terus niki Terminal Gayatri. Sing terakhir niki nopo niki? Sing terakhir niki Tresnamu lan Tresnaku. Nah niki Pak. Dadi pancen sedoyo menika kedah berkarya. Penjenengan berkarya dengan lakone laku. Nggih, utuh ne. Yoga berkarya dengan notasi gamelan. Nggih. Sinden berkarya tentang gending atau tembang-tembang sakniki. Harus ditunjukkan nah, sesuai dengan profesinya masing-masing. Ngono lho Mas. Jenengan dalang yo dituduhne wayangan bengi iki. Wayang dituduhne. Nggih. Yoga yo ngono sesuai dengan profesinya dituduhke notasine sing apik. Sinden yo kaya ngono dituduhne soalane sing becik. Sesuai dengan ing dalu mriko menipun bapa. Mukasin pegawai PLN dituduh nih ting listrik bengi iki tadi dituduh nih samu barang mereka kok ting listrik piye to iki pancen iki yo keliwatan kok Mas pancen gone yo ning kene iki rumah samu yo iki awake dhewe malah koyo Narada ning dhuwur iki nuwun sewu lho Mas pripun pancen Pak Muklas menika anggenipun seneng-seneng mboten diagem piyambak lakek bengi iki ditangkap karo sing gawe urip nyapa Mas gitu kok ditangkap karo sing gawe urip iki lho Pak Muklasin lho apa hubungannya gitu? Lah pegawai PLN sih ngurip kan, ngurip lampu. Oh iya. Oh alah penerangan. Kaget. Lagi ngeden ngedeni oh, kau iso. Ya lu ngonosik tau, uriping lampu. Lah mulok kau yang kau nek mpomo ditanggap, yang wai papan panggonan nggon penggali Pak Muklasin sing kepenak. Kok nganti ora kepenak setrum cangkemmu tenan gue. Oh no, iya lah Mas. Iya, pria ini ki ora banyak bicara loh. Oke, meneng ya Pak. Ini kita salaman kali kulo linggo tenggeni ruang tamu. Ismek meneng tok asu kali. Lah rumah sama apa mbok kon dulang kowe barang apa? Iso. Hei, bapak itu bagaikan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Nggih. Justru kados beliau-beliau yang seperti itu, piyayi sing ngoten niku ora kakek ngomong ning secara bukti realita niku malah nyoto. Bener. Nggih to Mas. Jadi orang itu kalau banyak cakap, banyak bicara malah kaya-kaya ndak enek isine. Nah, niku lho Pak Muklasin niku diam menghanyutkan. Nah niki, dadi gak kakek kondo, rakaken gunem, rakaken kocap. Mula piyayi ini persanono, jodjal. Ya ngono kayak meneng, ya mengguya, guyutok, kayak mikir. Mikir, anggarannya oke, mentok pengiji. Orang kok perkara anggaran. Lah nyapa wong Pak Pak Muklas iki wis jenengane tidak banyak bicara tapi banyak bekerja Mas. Oh ngaten nggih. Yo iya. Kadang kalau wong iki enek sing kakean ngomong ning kono ngomong ning kene ngomong sing enek gunane. Pak Muklas gak kakean ngomong nanggap yo nanggap. Lek kakean ngomong kene ora enek gunane. Lek kakean ngomong lek ra eneng ora kakean ngomong kuwi kaya penjenengane Pak Muklas. Cek ning nyambut gawe. Lek kakean ngomong. Ndak ada gunanya air beriak tanda tak dalam. Air tenang lah kosong berbunyi. Bunyinya tong kosong berbunyi nyaring nyaring bunyi tekan ngomong orang yang gunane sampean iki dadi apa dalang sore nganti isuk omong ora omong nyatane yo nek gunane ayo nyatane yo dirungokne wong nyatane yo larang dinyange angel ayo sapa sing kakean jarine kakean ngomong ora nek gunane sampean iki nyatane jarine sampean iki kakean ngomong nyatane yo tanggapan yo bendino nah. Lah kok digunakne karo warga masyarakat. Lah opo mau aku ndak omong terus arepe piye to? Lah iya, urung mesti lek kakek ngomong kira lek gunane. Ya ora? Kleben anu. Ya toh, kalah to sampean. Sakit tuh men dalang kleben walang sangit e. Mak, maksudku ngene lho Mas. Kalau iki dilek ngono. Tenan ndak ku ya gabru-gabru. Wong tak omongi lho kok malah mangap kleben walang sangit. Lah sampe iki yo ngono maido ki, ampate yo tanggung jawabe. Lah iya, urung mesti lek kakek ngomong ki ora lek gunane. Nyatane kernete yo kakek ngomong. Yo kudu dibutuhne komunikasinya. Bengak-bengok, tawa, bakul kayak yang ngono, yuk kudu tawa, lek menengnya apa yang mungkin payu jadi, gini betul? Delok situasi kondisi ya? Gini pak, delok situasi dan profesinya ngerti lho? Nah, tapi kan Eko. Beliau juga delok itu loh, bisa ya, roh Pak Muklasin, roh lah iya bisa itu? Uang ya klenah, klenuh, tapi kan klenuh. Bukti bukti, nyata pak, nyata tuh cara wayang itu Lesmono Lesmono pak kalem-kalem tapi wibowo. Kuwi lho. Ngoten lho. Anak ratu. Anak ratu. Dadi insya Allah begini bisa ngunggah nih anak mal mantune bisa dadi raja sedina ratu sewengi. Nah kuwi lho. Nyatane adi ya begini diunggah nih kaya ngene.
Orang diunggah netra yo panggungnya dhuwur iki blok. Kok diunggah ne piye kok iso. Dadi apa yang harus kita sampaikan untuk wis to Pak. Wis samubarang iki wis cetha. Pak Mukhlasin nyambut geneng PLN itu memberi kesejahteraan masyarakat dalam bentuk penerangan. Kuwi insya Allah manten lan mantune bakal oleh pepadang saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dadi Pak Mukhlasin lan nyambut gawe teng PLN. PLN. Betul. Wonten PLN. Mpun nganti teng. Oke, konotasine beda teng PLN ngono elek. Wonten PLN ngoten. Pembangkit listrik negara. Pembangkit listrik negara. Iki kudu ngerti panjenengan. Mula Pak Mukhlis. Pak Mukhlasin. Pak Mukhlasin. Pak Mukhlasin menika lak nuwun sewu. Nyenengke anak ora pilih-pilih. Nggih, Pak. Kagungan anak setunggal nyatanipun langsung dipun ruwat kala. Ya, ki berarti Mas. Wong Jawa ning ora ninggake jawane. Bener, Pak. Sebab nek anak siji kuwi iso diarani untang anting. Kudu diruwat. Sebab yen ora diruwat dipangan betara kala. Niki tetembunge wong Jawa, Pak. Kok Pak Mukhlas kagungan anak meneh wedok karo lanang? Ya tetep diruwat. Iya no. Mergo sing diarani kedono lan kedini. Ya, bener. Kuwi nggon temune primbon Jawa ya tetep kudu diruwat. Mergo dadi pangane Bathara. Nek ora diruwat pangan Bathara Kala. Kok duwe anak meneh, lanang wedok lanang. Berarti sendang apit pancuran. Kuwi kudu diruwat. Nah, lek ora diruwat dipangan Bathara Kala. Nah, kuwi lho. Ki, enek-enek cah wedok ijen ngono kae. Ning gone alun-alun. Ya. Iku kudu diruwat. Loh. Sebabe lek ora diruwat kok dipangan Pak Eko. Ora ambe. Ora Bathara Kala to, Mas. Mangsamu apa Bathara Kala ngono kok anggur mangsane. Ora saiki-saiki, Pak. Dalam loh kancah pernikahan. Manten iki sing jelas, sing jelas. Wis enek kuwade. Manten temu mesti ditemokke sakral. Mesti diwenehi gegeman. Gegeman. Kuwi lak kudu ngerti to. Ngono lho, Pak. Nyapa manten ki diwenehi gegeman? Tur gegemane kok mesti suruh, sebabnya apa? Sebabnya kok balang-balang suruh kayak ya? Iya. Mergo kok lek balang-balangan bataku merempul kabeh ndak sih. Maksudnya kuwi saka teges apa? Suruh ki kesusu sulak kepengin weruh. Nah, temanten wedok kesusu pengen weruh temanten kakung, semulugo temanten kakung kesusu pengen weruh temanten putri. Lah karepe ya ngono. Suruh ki kesusu sulak kepengin weruh. Nah, bar bandem-bandeman suruh. Lajeng wonten adicara pidak ndok. Nggih. Napa kok ngidek ndok? Mergo lek ngidek telek mambu, Pak. Iki omonganmu iki jan ora. Kowe kangge pancatan, lha sing patokan yo. Kanggo ular-ular pinangane. Ya ya ya. Kenyih nyambut kenyih. Iki antare Mas Isban karo Mbak Dianji iki. Dianji. Mergo lan midek endok-endok kuwi nganti pecah, Pak. Muga-muga yen wis urip bebrayan berdua hidup berumah tangga kudu bisa mecahke pemikirane. Yen ana apa wae kudu harus diselesaikan salah musyawarah. Gede gawe cilik. Cilik kudu dilangi karena musyawarah untuk mencapai mufakat. Nah, adicara pidak endok sampun paripurna lajeng dipun lampahi nggih menika adicara pijian tirta wening. Nyapa kok diwijiki tirta wening? Mergo lek diisi banyu aki sikling glodoki. Wah, iya tenanan ora dudu. Banyu bening muga-muga bening-bening ki resik. Muga-muga insyaallah keluargane Pak Mukhlasin, Pak Mukhlasin, muga-muga sakwise duwe gawe sing kaya mangkene iki bakal didohke bilane cedhake rezekine. Manten lanang diboyong dilenggahke kuwade. Kuwade iki kuwato nyangga barang sing gede. Kalau kita sudah hidup berumah tangga, hidup berumah tangga itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Tegese panggodho iki kudu bisa ditampa, kita harus bisa menyelesaikan wong loro kudu omong-omongan. Dene wonten kembang kantil. Kembang kantil muga-muga temanten lanang kantil karo temanten wedok, temanten wedok ya kantil karo temanten lanang. Kiwa tengen wonten kembar mayang. Kembar mayang ki madhep mantep malembah lindake sembahyang. Aja lali seneng-senengi dina-dina iki ning kowe lali mandemah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hablu minanas. Hablu minallah. Rungokno, Pak Eko. Ya. Jombombo kleber walang sangit neh. Bar di eneng kembar mayangnya nyapa manten lanang wedok kok mesti sungkem karo bapak ibu. Sungkem karo bapak ibu. Paribasan iku kudu eling wong tuwa ki iso nyenengne anak ning urung mesti wong anak ki iso nyenengne wong tuwa. Bolak-balike ngono kuwi. Mergo enek pepatah kata-kata surga di telapak kaki ibu. Ngono kuwi lho. Iya iya. Sebabe apa ora? Ngoten lho, Pak. Bener, bener. Rungokno, Pak Eko. Saiki penjabaran dari kata apa asmane kok Pak Mukhlasin ki ngopo? Mukhlasin, Mukhlasin. Nah, teko bapake Pak Mukhlasin. Loh.
sing tak tekone iki apa? Aku yo ora ngerti aku duduh apa-apa le. Biasane ngoncaki ngono lho. Maksudnya Pak ngene rir tak pare tak pare tak pare. Sing Pak Muklasin ben duncek Mas Ridik jan. Iki cak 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 nek wis derek Mas Iko iki cak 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 cak. Ora kok terus lendah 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 lendah. Pemikiran SDM, IQ, EQ, SQ-nya itu harus ditata. Lah, adikmu wis ngerti. Kok awakmu kok tak takon Muklasin kok tak kok bapake. Wah, ketara raruh kowe. Ngono. Ngantek kleru setulem dasmu kowe. Lah ora iso dadane karo 110 ya ganteng. Pak Muklasin. Muklasin. Niku bapakipun manten. Lah nggih. Arti dari nama Pak Muklasin ya. Muklasin niko wonten hurufipun mu M U K L A S I N. Wonten pinten huruf? Wonten 8 huruf. Dijukuk suku katane. Lah nggih. 8 huruf itu awal dari huruf pertama adalah napa niko? M. M niko Maharjo Keng Putra sampun dipun laksanakaken. Wow, sak huruf sak huruf nggih. Nggih no. Niko urusan apa wae ora dibebanke marang putra lan putrine. Kam niko tegesipun kasembadan ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Amin. L langkah ing ngajengipun insyaallah pinanggih rayu wilujeng widodo. A akhlakul karimah. Wong ki yen meneng berarti secara akhlakul karimah kalbiyah jasadiyah ini insyaallah slamet bidunia wal akhirat. Iya. S S niko tegesipun supel piyayinipun ra bedak-bedakke. Amin. I ikhlas nek wis dadi bapak kuwi kon bupak diceluki mbah kuwi kon tambah. Iya. Nantinya kelak mboten kok namung syukuran mantenan. Insyaallah didongake ndang entuk anak, kaya wis anake lahir mesti nanggap payang dalange masih kok dagelane jo klitik. Wedan ya. Ngono lho. Ngene iki cekatan SDM secara spontanitas improvisasi kudu iso, Mas. Beda aku ki paling ora panganan isuk wis roti bakar, awan hamburger, sore stik original. Lah iki entung jati yo. Saiki Pak Muklasin Mas Jogrinding saiki oncek ana Ibu Wasiah. Ibu Wasiah lenggah karo bapak saiki oncek ana. Wong kok digamplengi Pak ya. Dioncek iki lak ya cocok tembung jenenge ngono asmane. Kacange dioncek kan ya dibuka. Lah iso. Ayo Bu Wasiah. Bu Wasiah. Ya ini ya padha menenge lho. Aku gumun Pak Muklas ya mendel, buke ya mendel. Kuwi nek terus nek wayah pengen piye aku. Jokowi, wih biasanya lek pengen itu pakai bahasa isyarat. Pripun Mas? Karena diam-diam itu adalah Pak Muklas yo pendiam, pendiam. Ibu-ibu Wasiah yo pendiam. Jadi apapun bentuknya, apa yang menjadi keinginannya itu memakai bahasa isyarat, bahasa tubuh. Umpama Pak Pae, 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 Pae. Pak Muklas, Pak Muklas. Ora kakean gulem. Umpama kon jikone unjukan kopi. Wis mek nyeluk, Bu. Ngene tok. Enggak ada Bu kopi pun tak cocok banyu kaya. Mergo Pak Muklasin ki ora kakean gulem. Bener, bener, bener. Bu. Bu Asiah pun perso. Langsung godok banyu. Masya Allah, ya. Langsung tidur. Mek nyuwun daharan. Yus mek bu. Oh iya. Bu Asiah yo tangga. Langsung semerintil juga sego juga jangan juga lauk. Cepatnya nih gue meja di dar Pak Muklasin. Ngeten niki lo, ngeten niki. Ora kakan gulem pak. Lah nek ngersake siram. Atus yus mek ngono tok. Bu. Nggih nggih. Loh. Gila pak, iki nera Swiss lah. Bu Wasiah langsung godok banyu, tes umum, digerucuk nindasmu lagi lah. Kok aku mbok itu ke? Godok banyu anget. Oh jadi nek godok satu tahun dahan yang ini, ngunjuk ini, nek siram. Ini. Lah kamu kok podo menengi, terus Pak Muklas ki bar kondur ke Jakarta, jur kangen karo Bu Wasiah. Terus. Lah ki terus nek pengen piye carane? Lek pengen maem. Ini mek ngene Bu. Iya. Mami. Pengen ngombe. Kopi. Kopi ya ngombe sing ngene lah Pak Eko. Lah nek Pak Muklas kondur ke Jakarta, ke luar kota. Terus kangen karo Bu Wasiah. Nek kepengen arepe berhubungan biologis gitu sing kepengen. Lek pengen adus, biasane mek Bu. Nggih. Ngene. Nek adus ya adus. Nek kangen, nek kangen Bu. Nek mangan lho ya. Mangan. Bu, ngene. Iki jelas mangan ya. Terus nek pengen kumpul. Ngombe. Alah kok iso ping. Ngulek kaget mau randang barbar. Ya biasa nyapa ndak tak omong lagi. Lah Pak Muklas karo Bu Wasiah. Ya biasa ya surak kaget gulung. Lho Bu tok. Bu. Terus piye? Slurut.
Oleh aneh-aneh. Masa ya ngono kuwi? Ora kakek, ora sing takon sing ditakoni ya padha ya mudhung Pak. Langsung Pak Bu. Bu, Bu, ngene to. Langsung Bu Wasih ora kakek gulem. Piye Mas? Iya. Ngene. Iya ya, srut. Napa kuwi? Kok diuncalne to? Kalu keset ya. Piye cahe dan kok. Ayo, nggih teruske Mas. Nggih jangkepe mau Pak. Mau Pak Muklasin wis Mas Pitik. Bu Wasiah itu. Bu Wasiah kiwaki wawasan. Sebagai wanita itu sudah zaman era digital, era milenial. Jadi persamaan gender ki ora mbetak-mbetake. Insya Allah Bu Wasiah akan menjadi ibu rumah tangga yang hebat dan bermanfaat. Mulai ditimbal ibu ki pengabdiannya tetap menjadi babu. Saiki ngopeni anak, besok ngopeni putu. Wani wawasan. Wawasan lah. Ya. Si? Siki sigap dan tanggap. Apa yang menjadi kepentingan keluarga, insya Allah Bu Wasiah itu akan selalu sigap dan tanggap. Oh jomene kok anak keluarga nih bapaknya lo bu langsung seru tanggap itu domong ya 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 ki saka tembung ya mene nyatane getel-geteli Ibu Wasiah ki tresno kalau keluargane tetep nyengkuyung tetep melek senajan to Bu Wasiah ki wis sayang wis ngantuk rumoso marem ditunggu dulu nggih no Pak Eko betul Pak Eko mulane ki kadang-kadang Pak niki lek wis ngomong ngene ki ngomongne Bu Wasiah kalih Pak Muklasin Pak Muklasin. Lah iya. Nggih. Saiki ngomongi manten. Nggih, manten. Manten. Iki yen awak iki mantene sik melek iki ya. Melek. Nggih, mangsan. Rumangsamu mantene melek gak iso turu kae jero jenang to e. Manten. Iki kula berbagi pengalaman, Pak. Iya, iya, iya. Manten ki aja mung seneng mung dina iki mergo sampean dilingkone ing dampareng keprabon. Neng ilingo wis awakmu utawa teman-teman kekarun iki ngucapke janji ana ing sak ngareping Bapak Naib lan ilingo jaman ditemokne. Contone. Manten. Nyapa kok manten ki diagemi gawe busana Jawa? Sebabe. Tegese wong Jawa aja sampe lali karo jawane. Jawa iki agemane ning kowe kudu Jawa. Tegese Jawa karo wong tua, karo Jawa karo keluarga. Lah kuwi sing penting. Beda, Jawa karo Jawa ki. Nek Jawa ki tatanan. Jawa ki tatanan utawa adat istiadat. Ning lek Jawa ki ngerti. Pangerten. Wah, bapak ilmu dhuwur ya. Lho, iki saking dhuwur. Aku lek panggung dhuwur, ilmuku dhuwur, Pak. Iki saya dhuwur meneh sambil gledek, Mas. Kolek dasmu. Ono. Dadi ki yen kowe nggawe ageman Jawa, ya kudu Jawa. Sampeyan biyen manten yo diwehi tatanan Jawa ya. Aku biyen digawene paken hansip. Yo ora yo. Iya. Yen wis gawe busana Jawa, ya kudu Jawa. Jawa karo wong tuwa, Jawa karo keluarga, Jawa karo tangga teparo. Lah kuwi. Nah, wong Jawa ki sing dagem ki agemane apa? Agemane ya ana blangkon, ana beskap, ana keris, ana centing, ana sabuk. Ana jari. Blangkon ki saka tembung wong lanang jejere dadi rumah tangga. Saiki mu pikiran kudu gamblang ora usah dadak dikongkon. Oh iya. Mikmu kuwi lho kok iso. Wah, lambok pitet dhewe kowe iki. Tegese blangkon ki pikiran sing lanang kudu gamblang rasa dikongkon. Mergo saiki dadi presiden rumah tangga, mergo saiki dadi kepala rumah tangga. Kudu nyambut gawe, kudu iso nguripi keluargane. Iya. Ngoten lho, Pak. Balik ning tanggung jawab. Tanggung jawab. Biyen sik bujang kluyar-kluyur karo kanca-kancane, ning saiki kowe ilingo duwe bojo, kudu nyambut gawe nguripi bojomu. Lho, omono Isban, omono Isban. Di. Kan lho Isban ning kono lho. Lho ngono iki. Blangkon. Ana blangkon ana beskap. Beskap besar beskap. Beskap. Beskap ki besarkan hatimu, besarkan niatmu, duwe manten siji kudu kap ki kapok. Waduh toh, iya. Wah, la iki. Besarkan hatimu, besarkan niatmu, duwe manten kudu duwe rasa kapok. Seneng aja seneng dadi manten. Seneng dadi manten aja seneng dadi manten. Ya. Beskap. Warna beskap lanjeng wonten keris. Keris ki sing lanang kerja, sing wedok kudu iris-iris. Tegese lanang nyambut gawe, sing wedok kudu masak. Aja kaya tanggoku sing lanang terus kerja, sing wedok terus turu lemah-lemah. Lah kuwi kudu harus simbiosis mutualisme. Engko sing lanang golong koming, sing wedok glowing. Glowing. Salah kuwi, Pak. Ngono lho, Pak Eko. Iya, Mas. Iki pitutur iki. Ageman busana Jawa kudu digawe. Iya, bener. Ana keris,
lajeng wonten jarik. Jarik ki belajar yen metu aja seneng lirak-lirik. Lah iki sebabe nyapa kok lirak-lirik? Mergo kowe mbiyen sik bujang seneng lirak-lirik wong wedok sing ayu sing wedok ya ngono seneng lirak-lirik karo wong sing lanang. Ning saiki aja seneng lirak-lirik mergo paribasané harus punya prinsip sak ganteng-ganteng sak ayu-ayune tetep bojomu dhewe sing ning omah. Najan to si Mbak Dianji kuwi segotok ning omah. Ning jaba nek rawon aja mangan rawon tetep ngincipi segotok. Mergo piye-piye kuwi weke dhewe. Tekmu dhewe. Senajan to ning jaba kuwi nek gule. Aja ngincipi gule, wingko darah tinggi. Tetep segotok sing segotok ngomah. Aman ngono. Metu meneh dijak nggawa rawon. Rawon ya tetep segotok. Weh, ketemu capje. Lah kuwi incipono duwe sik. Mergo rodok yen wis kabeh blangkon beskap jarik ngisor dhewe jenenge ngagem selop. Selop ki aku ngelingne marang Isban selakno wektumu setitik untuk mengucapkan I love you. Waduh. Hebat. Mergo wong wedok ki lek wong lanang muni I love you aku cinta padamu. Insyaallah wong wedok ki gulung komeng Mas. Lah bojomu ra iso. Bojoku ngono Pak, kita lho iki pengalamanku Pak. Bojoku anggere aku mulai kerjaan ya, buka lawang nak mesti yang I love you. Iya awakmu iso. Bojoku langsung kloget. Bojomu ya? Nggih. Trayuanan ular jaran kok kae. Ular jaran matamu. Bojoku ngono Pak. Dadi kapan teko yang oh ya selalu ucapkan I love you. Kowe ngapusi kowe. Bojomu mrongos ra iso muni I love you kok. Sing muni iki aku. Lah bojo nek muni I love you. Sing muni aku I love you. Lah iya. Dadi seorang lelaki harus bisa memanjakan seorang istri. Wong lanang ora kudu diwedeni ning harus dihargai dan dihormati. Bojoku lho Pak. Aku menteleng tok ini ya. Bojomu piye Mas? Langsung bungkuk ini. Lah masyaallah. Leh bekti karo piyai kakung ya. Aku ngantek. Nek menteleng dikluk terus. Mulih ngono ya. Bojoku ra nyepakne aku. Aku lek mulih biasanya kan mesti teh hangat tau. Oh iya iya. Mulih ngono kan nek ning mejaku ra nek teh hangat. Aku mesti menteleng. Bojomu yo dikluk. Wah, masyaallah. Lek bekti koyo ngono kuwi. Sopan kuwi. Ora sopan pancen bojoku bungkuk. Masyaallah. Wis nyambut gawe kowe royal. Wis pokoke tak dongakne muga-muga Mas Isban karo garwane muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nanjake pakliran Mas. Nggih, Pak Eko. Ora mung guyon-guyon. Ora mung ngoncai asma utawa jeneng. Leres, Pak. Ning tembange kudu ditanjak. Niku kang wigati. Kecakup sedayanipun. Kula lakon teng panjenengan, lagon teng para pesinden, luconipun kula kali Mas Joko Lucu. Ya. Anifatul Azizah. Ya, jumeneng. Damel napa, Pak? Trengat-rengut, trengat-rengut. Tutu. Trengat rungut. Monggo, kene. Monggo. Monggo. Eh, ganti sing prengu. Ate. Gir opo? Sampeyan wis omah-omah, Bro. Dereng. Ya aku mik mele ngomono Mas Lutuk. Kene tamane iki. Ngono. Jenengmu sapa, Nduk? Anif. Anif. Wis pedete karo Yudi. Ngapa urusane karo Kang Yudi? Kuwi mik mendukung tok posisine di Anif kok iso. Anif. Anif kile tak. Enek to yo. Enek kuwi mik mendukung tok, Dek mendukung tok support. Asine awakmu mik nggo tabel tok. Kene nek kentan data yo rono jalune. Pulsane kono sing nukoke. Lip. Dalem. Wong lanang ki rugi lek ra gelem rabi karo sampeyan. Tenanan, Nduk. Aku ndelok lho. Iki tak delok buku Primbon basa Jawa. Nggih. Primbon Jawa buku Joko Tuk Harap Ali Muhammad Sokae bin Haji Beg. Wong wedo lek nek toh iki tak delok nek toh. Nggih, wonten. Ning pilingan. Pilingan ki menggone ning gone otak kanan. Pemikiran. Otak kanan kuwi otak untuk berpikir hal-hal yang positif. Positif. Dadi bocah iki sok ben yen gelem rabi wong lanang iki mesti bakal dimulyakne karo cah wedo iki. Alhamdulillah. Wah, ya ngono nduk, ya ngono. Mulane ngoten, Pak.
Bocah itu lek otak kirinya itu ada toy, kiri pilingane. Wih, dirapi apik, Pak. Lah kayak bojomu ning batok toy ombok gedhi. Bojoki malah raine tok-tok. Trasturunan druwa ta. Mangsamu iso ngono. Iso ta, iso ta. Sama lek pengen calon lanang lu sing sing piye, Dip? Tak weling aja rabi karo yoga. Aja. Tenanan. Yoga kok tukang jedor, kowe ming ditutak-tutuki terus kowe. Wis aja, paling ora ya ngene ya. Rabi karo tukang syuting ki apik. Aja. Manten ya iso, ulang tahun iso, sunatan iso. Engko mek diincang-incangi tok ora diapa-apane kowe kok. Lah sing apik. Sing apik ki dirabi karo dagelan. Wah, kok iso dagelan? Bahaya lho, bahaya lho. Siapa kok ora trimo iki? Bahaya. Astar kalih melu-melu di bojo lho kowe. Lah kowe bocah guyu terus ya sida ramadan. Ya wis lah, rapi karo sak sirmu lah, Nip. Sesuai dengan pilihanmu, Dik. Nggih. Lembangmu apa, Nip? Napa, Bos? Napa? Lagune apa? Loh, lagune. Lah iki nek pamundutan mau diet tok, duet tok. Duet iki ana sing ngersake Lintang Asmara. Ki pamundut saka keluarga besar, Pak. Iya, iya. Pak Klasin. Ngono. Saman umur pira to, Dik? 22. 22 tahun. Gedangan. Sik sekolah apa wis gak? Kuliah. Oh, kuliah. Okay. Wah, jurusan apa, Ndok? Hukum. Alhamdulillah. Bojomu padha ya? Padha karo aku. Bojoku ya hukum. Saiki alhamdulillah, saiki dadi jaksa tadi bendinoe nuntut aku kon kok niki, kon niki, kon niki. Iya. Lah kuwi trah yo tuntutane wong wedok kok iso ngono. Hukum ya, Dok ya? Nggih. Apa apa apa. Semester pira sampe? Anake kluthuk. Hah? 7. Oh, pas delok arepe wisuda, Ndok. Skripsi ya. Anake kluthuke njeluk rong jurusan. Napa? Isuke kuwi komputer sore hukum. Dadi ya, dadi sore njukuk komputer sore dihukum. Nyolong berarti. Lah ya maling, maling. Maling. Sok suwe kabeh iki lho. Coba kote sak pinten, Mas? Mas, Mas. Semester pitu ya? Njon. Nggih. Wis, wis. Wis, kowe sampeyan di bojo kowe isine mek kleru mbok tuntut sampeyan. Ayo tapi kali iki hukum. Awakmu berarti apal pasal nduk ya? Pasal apa? Mboten napa. Jurusan hukum iki kudune ngerti pasal, pasal campur darat, pasal Bandung campur. Niku pasar, pasar. Lho, Mas klitik iki iso ro lho, tul. Gitu toh. Pasal-pasal umpamane pasal penipuan apa Mas Rik? Penipuan ya 378 KUHP. Pencurian. Pencurian itu ada dua pasal. 363 atau 362. Kok dua pasal iki piye? Ya ada siang dan malam, Bos. Oh. Lah pasal lain nyuri awan? Awan 362. Lah nyuri malam? Bungi 363. Wah, wow. Lah judi? Judi kuwi 303 KUHP. Waduh, lho rapal. Ngiling-ngiling, Dok. Pasal diling kaya umeng ngiling-ngiling tenan. Ngiling-ngiling, biyen tau ngiling-ngiling ya mek maca catatan nang jero penjara biyen. Wong nang jero penjara. Ya wis biasa yo laku. Lakon, lakon. Sing biyen ya biyen lah. Biarlah. Saiki nyatane ya piye? Ya padha wae. Bangsane aku yo mau tak golek yo. Cocokmu Mas. Kudu apane pasal-pasal lho Nip. Yo Pak. Wong wedok biasane sabene pasal ndi ae ngono lho. Pasar niku. Wong ayu tresna ku kinar yo tombo. Kae jan-jan jajal. Oh, dagelan kaya kena diabetes lungguh wae. Lungguh. Loh, wong iki kan porsinya beda-beda. Ora nggae porsi. Nyanyi sampean. Wong pijer aneh aneh porsi barang. Nyanyi sampean kok wae banyak lagu ngono lho. Ngono ya. Dadi aku iki penyanyi. Ya. Oh, wong ayu tresna ku kinar yo tombo. Susatron ning batenku wong bagus entep naroso atimu tresnaku Dalem. Aku njaluk sampeyan cedheka karo bapakku. Nggih. Jajal tembungen yen sampeyan nyoto-nyoto besok pengin dadi mantune bapakku. Endi bapake sampeyan? Iki coba tembungen. Oh, niki. Bapak. Bapak. Apa? Niki. Eh, sampeyan niku nae, sampeyan niku nae. Ayo kono, Nduk. Bapak. Apa, Nduk? Heeh. Rene, rene. Tak pangku gitu.
kok dipangku? Pangku matamu wih. Wong calon anake dipangku ora. Bregas. Ndak oleh lho. Nyapuk pangku kok greges. Saman kira ngerti kata-kata sayang anak gitu. Lah bapak greges ya anak mantu. Dek, Dek Anit. Dalam. Aku wis matur karo bapak. Yen bapak ngristoni awake dhewe. Nah, bapak kepingin sapet jagong utawa omongan karo sampean. Okay. Coba matur karo bapak. Sing jelas lho, Nduk. Bapak. Piye, Nduk? Rene, linggo kene. Enjing matur nuwun. Sampean sapa jenenge? Kula Anif. Sampean arep ngomong apa, Nduk? Kula badhe nyuwun restu. Restu apa? Bapak matine njing napa? Walah, mantu biadab ini. Ya pen-pen nanti ini alangan lek renek bapak. Arjen jika warisamu. Arjen jika warisamu. Bahaya gak menyetujui lah jalan ini. Lah biacok kan lo. Ya ampun ngotor. Wah tapi ngomong apa? Kula badhe nyuwun restu. Apa wis mbok pikir tenanan? Sampo. Restu ini arepe karo sapa? Kok restu ngono ta maksudnya? Karo anakku. Nggih. Kowe tak omong ya nduk ya. Anakku ki senajan to ning arepmu ketoke piye? Apik. Nggih, sae. Ning ora ngerti sejatine. Pripun? Anakku ki lek ning njaba ki senengane main ngombe. Kowe tak omongi, mumpung kowe urung kebacut, yen iso aja mbok terusne kowe gandeng karo anakku. Kowe pacaran oleh, ning yen jodoh aja sampe kowe karo anakku. Aku ki mek ngiling ning sampean. Nggih. Yen iso sampean ki besok aja sampe kuciwa utawa besok ki kecewa dalam nanti akhirnya aku hidup berumah tangga. Dan aku ki bapak kayak senengane ki main ngombe dolan ora gelem nyambut gawe. Mboten ngoten niku lho, wong Kang Mas lho sae. Kowe iki kenalmu lagi pirang wulan. Aku ki bapake lho. Dan iki lho, dalem. Sampeyan rene. Bapak ki wis ngelek-ngelek aku. Kamu kok sampe ngerti dhewe to? Nggih. Aku metu ka pondok ya mbok papak. Heeh, tak papak. Aku ngaji ya mbok tunggoni. Tak tunggoni. Kok iso bapak mrene ngono tak atasane? Sampe atasi. Pak. Calon mantumu lho, Pak. Lah iya. Kok sampe ngelek-ngelek aku? Sampe ngelek-ngelek aku padha ora njogo jenenge sampean. Heh, sing ngelek-ngelek sapa? Lah kok jare aku main, jare ngombe. Lho. Jare bapak iki karepe piye? Heh. Ento apa ora rapi? Lho. Aku wis tenanan seneng karo Hanif. Hanif bapake ya wis petung karo sampean. Bapake ra kajen. Lah kok sampean ngomong nek aku main ngombe, mbok kira aku bocah kurang apa piye? Aku mau. Aja sasae, Pak. Elek-elek aku ya anakmu. Elek aku ya mesti elek sampean. Lambene iki ditata ta. Ora ngono kuwi. Omonganmu lho. Aku ki ya anakmu. Lah ya. Wong jenenge iki calon mantumu kok tak jenenge ngono kuwi. Ada dadi apa, eh? Dadi apa? Sampeyan aja ngono kuwi, Pak. Aku melu isin, Pak. Piye diane? Mau jenengan dielek-elek lho, Kang Mas. Nek meni piye? Jareke sampean tukang mabuk, tukang bapak apa? Bapak apa? Maksud piye? Aku ini ora nodi. Wong aku ya wis ngakoni apik. Aja kaya ngono, Pak. Hop. Piye? Aku dadi anake. Oh, ngono. Tipe pake oke drama lho iki, Mo. Ya ngono enak. Ngono. Oh dadi anake to? Dadi anake. Dadi bojone Anip. Calon suaminya Anip. Iya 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 iya. Anip ya. Budale kok nembung bapake kaya mau kaya Mas Titik. Iya iya. Ayo. Bapak. Piye, Nduk? Kula badhe matur, Bapak. Badhe matur piye? Lah Kang Mas wau kok gendaan teng alun-alun to, Pak? Loh. Nggih. Terus kok kalih nganu wong wedok sing rambuté pirang, roke endhek banget. Lho, kamu kok wis tak jodhoke karo sampean lho, Nduk. Lah iya pripun, Pak? Aku wis petungan rembug, petungan dina karo bapak ibumu. Sesuk kuwi tiba wulan ngarep, tiba dadi mantenanmu. Lah nggih, lah terus pripun to, Pak? Putrane jenengan niku lho. Waduh, ngisin-ngisini wong tuwek ini. Kok cepet banget. Weh. Dadi kowe ngerti dhewe yen calon bojomu jejer karo wong wedok. Enci lara ati kula, Pak. Gateng cepet men critane iki. Wis, Dok. Aja dadi gelo atimu bapak sing njaluk sepura ya. Enci. Yen iso engko rasa disidakke kowe rapi ning anakku tak ajare. Nggih, Bapak. Pilih sini-sini wong tuwa ngono kuwi. Nggih. Jelas wis petung, wis sisetan, wis ijo mas kawin, tukar cincin, kok nganti. Heh. Joni, ngene. Wah, sapa Mas? Joni. Kayak kiri calling. Eh sini ini. Wis tak omongi aja kumpul lek dul. Kok
Kowe ngekel ki ngopo? Heh, kula kalih syukur. Iki calon bojomu piye nduk eh? Wow, teng alon-alon. Berdua sama wanita lain lho, Bapak. Sabar ya, Nduk, sabar. Nggih, Bapak. Bapak njaluk sepura ya, Nduk. Panjen wong tuwa ki ngene. Ku nyapa to kok muwan. Mung panjo anake kok piye mangsam. Ngedem-ngedem mati melu-melu nyapa to kok. Aku pe yo ndak nyaman nek nyedak-nyedak. Wis bagianmu ki yo ngedep debok ku yae. Mboten sang ngurusi lho, Pak. Ngurusi pemain bareng. Anem kok malah nyonggokne lho kowe. Lha niki pemain apa? Nah, niki kan pemain. Sutradara kok iso. Lah nggih. Asem opo ngene rumah sana aku ndak pegel lah kuyon. Pegel pijet. Joni. Intro intro. Anip laporan ning bapak, eh? Kowe mbok aja ngisin-ngisini to, Lele. Aku wis ngedol sawah, ngedol sapi, ngedol wedhus. Apa sing duwe raja kaya tak dol ming krana tanggo nyepai besok rabimu karo Anip. Kamu kok bapak Anip ki Kapolres. Malik Ibrahim. AKBP. Ayo. Aduh. Kapolres kantor. Loh, iki lho anake pejabat. Kok iso mbok dolanan ki piye jajal? Heh, dawuhe pripun? Sing mbok gowo sapa? Rambutnya dawa, iya dong? Nggih, pirang. Katoke ndek? Nggih. Lambine metetet? Nggih. Udele mecoto? Nggih. Kula ndamel video klip apa? Kowe arep Pirnono, heh? Sotek. Sotek video. Wah, jangan sing-sing, Bapak. Kula sotek video klip. Sotek piye? Kowe ming karek cilik tak gedekne gedhe tak pinter ke, pinter tak unggahke derajatmu. Isin ki sini. Kula sotek video klip. Ajo, video klip. Bapak ki wis piye carane ben kowe iso mulya? Iso omah-omah karo Anip duwe keturunan njur nyenengke bapak mergo bapak karo ibu wis ora iso produksi. Tadi temne kowe pamrih ben iso rukun kok malah ngono. Kowe ro dhewe ta, Dok? Nggih. Iki wis do ayu pelek. Elek. Elek kok doyan. Syuting video klip. Nek sing ayu ora apa-apa. Elek kok doyan. Mangsamu. Aku tak dadi sing wedok eh. Loh, dadi Anip. Hah? Dadi Anip. Weh, dadi Anip. Lah Anip dadi apa? Sakalmu. Oh, ngene-ngene. Oh, piye-piye wirang ngatur, Mas? Wis. Kowe dadi sing wedok to? Ya. Ya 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 ya. Apa nek bapak Kapolres? Akan BP Malik Ibrahim. Pak, intronya, Pak, intronya, Pak. Sutep. Ayo, dadi sing wedok. Ma? Iya, Papa. Sesuk kuwi kabeh dulur-dulur wis teko. Kok nganti anakmu ra mulih ki ning ndi? Lah iya to, Pak. Wong enek seminggu ndak mulih lho. Lah ngene iki lak yo undangan wis kadung disebar. Lah terus piye bolon-bolonane ya wong sing uraan ngono kae, tukang mendem, terus judi online barang lho, karaoke, piye jajal ki rokendek-kendek. Anakmu ki siji-sijine wedok. Kudune lak iso mbok omongi to. Ora kenek malah aku dikaploki lho, Pak. Piye? Dikaploki aku malah. Wani karo aku kok. Kuwi anak duraka. Ganti. Dadi anakmu wedok maneni kowe? Maneni aku. Bocah cepet wedok ora ngerti tatanan. Nek lanang aku ramah itu. Bocah wedok kuwi mahkotane keluarga. Kok sampe gelem ngaploki kowe? Sebab apa? Ora tau iki duit lho, Pak. Terus njaluk duit, ora tak kei aku dikuaploki. Kowe dikaploki? Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Bu Sumiati. Dudu anakku jenenge nane. Sanes. Kula Sumiati. Oh. Iki leres dalem Mas Jokritik. Nggih, leres. Bu Samsi. Bu Samsi. Ah, nyun pangapunten. Kula goleki anak kula jenenge Naning. Lah kula nyemah gak akeh lho, kula Bu Sumiati kok. Kula badhe madosi Bu Samsi. Urusane napa? Kali bojo kula. Kula badhe ngiringne sampun dangu Bu Samsi menika mboten asok mekar. Dadi menika wo! Sik mah, sik. Piye to, Pak? Berarti sing mengatasnamakan utang mekar ki anakmu. Iya, iya. Ning jenengmu. Hooh, paling Pak. Sampeyan ngewe peluang anakku utang sampean, he? Anakku mbok we peluang utang. Kamangka bojoku we tak kandhani. Kok nganti arep mbok utangi rumangsamu? Apa aku ora mampu? Mboten mriku WA saking Bu Sumiati. Kula asline bujilah kula. Oh, ganti nek bujilah. Bujilah.
Bu Cila. Nggih. Oh, wonten perlu napa, Bu? Anyun pangapunten, badhe ngiring nih Bu Samsi garane jenengan. Nggih, nggih. Lah nek wingi kan kredit kompor. Nggih. Nggih to? Nggih. Ping 3 asok, lah niku lintune dereng. Loh, Bu. Dalem. Kompor sing mbok gawa kae NSI pura? Ndak koyoke. SNI pura. Iya to kok. Wale. SNI. Koyoke ora wong sedina wis mati kok. Sing mbok gawa dudu SNI to? Dudu koyoke. Sampeyan bujila. Nggih. Tak lapor nih polisi sampeyan. Lha napa? Saiki kompor harus standar dengan SNI. Kok nganti sampeyan ora enek SNI ne piye? Lho sing kan anu kompor sumbu to niku. Kompor sumbu ning enek rusake, enek mbledose, sapa sing tanggung jawab? Ayo. Niku bujila. Lah sampeyan sapa? Kulo garwane Bu Wajah kulo. Kulo Bu Wajah. Bu Wajah sapa? Terima kasih ya. Aku menghindar. Kula Bu Asiah. Bu Asiah. Nggih. Bojone Bapak Pak Muklase. Muklase. Nggih, kula Bu Asiah. Bu Asiah. Nggih. Niki kula yen iso kula di WA Bapak. Nggih, nggih. Anu niki wau anu kedoprek kendang bar ngoten wae. Lah kok mulah malih kok. Kadang ora giyep kok kaya mulah malih. Sing penting ki sampean kudu tutup kompor sing NSI. Wah, wah lah sembrono. Yo, lintang sembrono. Teater lagi, yo. Lintang kok, gumpul kata gue lagi. Kapolres, NSI. Iki jadi lagi standar apa busi. Mas Sali, mas gawe ke lintang sembrono gini. Lintang sembrono kok. Hei, lagumu sing apik lho. Lagu iku kudu sing senene buas ya lho. Yen iringan lagu kowe oleh nyontoh tapi sing apik. Itu harus standar NSI. Ayo, diaturake Mas. Yo. Yo. Pak Sudirman. Yo.